Sik, mengko nek wis sak gelas entek tak tukokke meneh. Wong ki ora ngongso. Alu amah. Mungan mangan mudang medeng ngombak-ngombe. Oh, karo gareng jan klop. Nek sing gareng keplok Petruk ya keplok. Yo, mangan yo. Yo. Ayo wis ben ora. Niki iki awak dhewe ameng-ameng nyawa lho kok. Ameng-ameng nyawa kuwi. Satriya sing ditantang, sing tak tantang Ndara Werkudara. Monggo kowe mau nantang Ndara Baladewa. Wah, Petruk aja mlayu, ngandel ora. Ndara Werkudara, yo. Kowe mau nantang karo aku. Kowe ngerti Werkudara ora tau ditantang karo menungso. Sapa sing nantang Werkudara wis jelek nyawang gelaring jagat eseme rembulan. Jelek urip ning alam padang njaluk pateni model piye kowe? Den. Kula niku ngabdi lho. Kula niku nek karo Bendara niku ora tau serius. Kula ngoten niku janjane sampean yo mbok kulino karo watawantune Petruk. Kula niku rak ngejak Gojek to. Gojek ning ngarepe Nayaka Punggawa. Kowe ngisin-isinke karo Werkudara. Kula niku mboten tenanan. Ora tenanan ning nyatane wis gawe isin ning Werkudara. Bali apa ora? Bali sarengan Pandhawa kudu jangkep 5. Ora boleh tendangi. Wah, cilaka ya. Wah, Petruk ameng-ameng nyawa. Doyak Werkudara monggo Petruk mlayune itik-itik Werkudara bantre ra jamak-jamak. Alhamdulillah Baladewa ora rene. Bagong, nggih. Piye dadekke ora? Manut. Lho. Nggonmu nantang karo aku kowe nyas karo Kyai Prabu Kresna iki mau. Kowe wis gawe runtek atine Baladewa. Monggo ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa. Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae. Saiki aku manut karomu piye? Oke. Padahal aku ora iso sero, ha. Ayo, kowe ngejawab wae. Aku katanan kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis lanat kowe sing iblis. Mati aku. Ndara Werkudara buanter banget nendangi. Wah, anggere sikile tiba ning lemah duk ngono dekok jero banget. Nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang. Baladewa ya nesu itu apik. Ngopo? Truk? Apike awake ndonga sak iso-isane. Mergane iki modar tenan awake dhewe yakin. Lah ngopo? Mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak doyan Ndara Werkudara. Wis doyan Ndara Baladewa. Mlayu sing bahaya. Kowe ndisi Tru. Yo. Modar kowe. Wah, kowe nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Gong. Aku wis weruh wis mak tratap. Kapok kowe. Kowe mesti dikongkon Ndara Werkudara. Antasena. Kowe nyegat to kono. Petruk mlayu cekelen. Dekluken cengele. Wis gak ndonga. Njaluk nang ngisor Semboja. Apa nang pinggir cungkup. Ku tak gejah siramu modar. Ndara Antasena kuwi piyayi luhur. Piyayi iso nimbang ngala becik. Tak takonane sik. Ngarep mati kok ki ngomong, Tru. Bekti kula Den, ya. Slamet to, Tru, pangestune wilujeng. Mlayu-mlayu ngopo? Kapok kowe. Kuwi menggaya kuwi jane ngerti.
Engko nek mlayu, engko nek omong mlayu-mlayu doyak Ndara Werkudara. Aku tekan kene kon metu kowe truk nyok tampan ono til. Ya terus aku tak jajan es teh, aku njaluk kok. Mengarep mati kok ngombe es teh. Ngokek-ngokeki dosa. Apa ngombe es teh kok dosa ki cara ngendi? Menyawaku ki rada peret ngono lho. Sembah kula nggih, Den. Heeh, wis tak tampa. Wit mlayu ngopo? Sampeyan tekan mriki enten apa? Lho, takoni urung takon aku wis genti takon. Kula tak nyuwun pirsa riyen ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan mriki Madosi sinten goleki kowe? Modar. Wis yakin wis. Santai wae, Tru. Wis. Pokoke diiklaske wae, anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan limrucut. Anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel limrucut. Wis ikhlas ngono wae, Ndara mestaka kula ngono wae. Sik gong kowe iki omong apa to? Dar kowe genti kowe sing diancam ora. Aku ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo, Tru? Dioyak Kang Rama. Lho, bapak sapa? Bapak Pucung. Kowe lha sembrono Petroke. Cucuk watu sisan gong-gong. Hei, sih. Aku ki wedi tenan. Semongane kok malah meden-medeni ora. Kepoyo ora to? Kepoyo. Awong wedi kok ora kepoyo ora. Ku doyak bapak. Nggih. Wah, halus. Oh, doyak bapak. Ah ngopo Tru kok doyak? Mesti ngono. Ngopo kok doyak? Ngandel ora. Ayo gek bloko. Gong. Waduh. Weteng kula banget, Gong. Kowe dagel aku Dinggo ora. Nggih. Anu, mergi kula teng Ndatulaya nantang kalih Kang Rama. Nantang bapak. Nggih. Lah sebabe? Lah Kang Rama nundung Ndara Sedewa, Nundung Pak Cilik Sedewa. nggih. Lah terus ana hubungane apa? Sambung rapete antaraning kowe karo Mak Cilik Sedewa. Lho rak mbutuhke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten gothang. Pamriye? Nggo tamba bapak. Bapak niku lara, wis kaya ketap-ketip kaya wis koncatan nyawa nika. Ning iso dawuh, Pandhawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi Pustaka Jamus Limasada kuwi dadi usagaku. Dadi tamba. Lah nek Pandhawa gothang kurang siji, ora iso rawuh teng Karang Kadempel. Lho bapak mati piye ayo? Nek Semar mati piye? Mula kula wani kalih Kang Rama merga Kang Rama nundung Ndara Sedewa. Oh ngono to. Nggih. Nyuwun ngapunten. Paripaksa kula wantun Kang Rama. Rasah nangis. Arep mati kok nangis. Ya dimutnya. Mah. Mirung kok kon ngemut. Besok ki anggere stres, sak uni-unine. Mangkel aku. Ora kandhani. Kowe ora usah wedi karo aku. Nggih. Aku rene methuke kowe iki aku dalam rangka peringatan hari 17 ini ora. Aja neruske sik. Aku tekan kene iki niatku ora kok arep ngewangi bapak. Estu napa? Heeh. Sampeyan mboten diutus Ndara Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi, Tru. Malah aku tekan kene iki arep ngewangi karo kowe tak gawe aja nganti kalah karo bapak Werkudara. Estu no? Iya. Ding ding tang ding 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 tang ding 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 tang ding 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 ding. Munio. Munio Petruk mati. Culek matamu. Kowe iki nggo ngeyem-yemi ya. Kuwi diyem-yemi, mengko nek wis kowe lena, pres. Nggih, Den? Ora. Adil. Oh. Iya.
Seneng ae. Ora tak jajake es teh. Weh, Kong. Nyonya. Ya sithik-sithik ora. Turaku lho. Ya wis ora apa-apa. Den, Apa? kula doyak ndara Baladewa. Sebabe? Sebabe padha kali Petruk. Lho, jare sing nundung Majelis Dewa Bapa Werkudara. Anane Kang Rama duka. Niku sing ngubupi Baladewa. Anane bapak nesu gedhe merga diubupi Siwa Mandura. Mengkono critane. Nek ngono wong loro tak ayomi. Wong arep males kok ora. Iki. Saiki do pindah kene. Pindah kono. Pindah kono iki. Pindah kono. Dowo. Kowe arep kepengin menang karo bapak karo Pak Di Baladewa. Nggih pengin supaya bapak niku kasembadan Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Manut aku, nggih. Tak gawe wirange bapak karo Siwa Mandura. Carane Kowe tak dandani. dandani cara Kowe tak dandani Petruk, tak dandani cara Baladewa, Bagong tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius. tenan iki. Wah, iki jos gong iki. Jos piye? Ameng-ameng nyawa no. Engko nek do teko lho, sapa iki ngembari? Wah, ana Werkudara. Yes. Mudhar awake dhewe. Ngandel ta, asline mung arep dipateni alus-alusan kok, Tru. Tapi pikir omongane Bagong niku bener. Nek kula dadi Baladewa, Bagong dadi Werkudara, Niku saya do nesu. kowe ora usah kuwatir. Kowe tak nehi kekuatanku, kowe tak nehi kesektenku. Kowe ora iso dilarani, ora iso dipateni. Lho, Gong, ora iso dilarani, ora iso dipateni. Nantek baterene? Yes, Ben. Nggih, kula manut mawon. Ya, manut ya. Manut. Bagong manut. Manut. Waduh, ganti Werkudara. Ah iya. Nglereng iki aku. Nglelengo ning ati-ati ora. Kula dadi Prabu Baladewa. Wis saiki do ngampet-ampekan. Wah. Tok denke ya. Manti kuning. Do ngampet-ampekan. Bagong ngampet-ampekan. Tak suwun karo sing gawe jagat muga-muga kowe iso wujud Baladewa karo Bapa Werkudara. Nggih. Ing titiprane mangan anong paricata Mbak Lumembak. Dijambul. Mbak Lumembak lamun mambeng rombak ing samudra hangra. Sida ora iki, ora omong. Ngenteni lho njupuk wayang. Oh iya. Ameng Petruk dadi Baladewa kok wayang lawas. Ya gleleng-gleleng wae. Eman-eman to ya. Wis Bagong meneng. Wah, sedakep kok isih omong kowe. Suruh meneh mawon. Ya ing tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winayu ing asepi. Mandi panyuning Sang Antasena. Ilang wujuding Lora Petruk miwah Lora Bagong ana nata mandra tuwin Raden Harya Werkudara.
Rai. Glereng pripun? Lho. Kok gleleng pripun pito? Kowe urung krasa piye dereng? Wis dadi Baladewa truk. Estu napa? Wela domongi kok. Waduh. Ngapae? Ngopo-ngopo ora. Urung krasa apa, Gong? Urung isih biasa iki. Wis wujud Ndara Werkudara. Hah? Wujud Ndara Werkudara. Blogegku geku kesatune to. Lit. Mal. Werkudara. Iya. Mengker koko Prabu Ndarawati. Lah kok iki ora pangling suwaning Panakawan Petruk kelawan Bagong. Wah, kere dong apa iki? Sowan oleh negara Ngamarta. Petruk karo Bagong Timbalana. Wikatine apa duwe karep sedya dhewe. Apa pancen diutus karo bapakne? Werkudara prayogakna. Yo, Petruk Panakawan Petruk padha rarja sapraptanira Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabi tinebine ing ladoni dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulamanu. Wilujeng sowan kula niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Petruk ndak tampa. Pangestuning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Werkudara, apa? Bagong tak timbali kok meneng wae. Saja isih mumet sirahe. Wah, tak jenggung bathuke. Gong, Timbali. sapa? Kowe Sini bali? sinuwun punta. Bagong, nan. Padha rarja sapraptamu Bagong. Nun amit-amit nderek langkung. Kalimantabek. Tinebena iki ladune dumawahing tawang ing ana tawang ana lintang. Ora iso omongane kok. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Dudu kuwi king ndak dangu. Lho, lha pripun? Padha rarja sapraptamu. Wilujeng niring sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Andel ora iki. Aku ngomong ta mau, mandeg pom mau ki ngopo? Men. Tak engu arepan. Dian. Ora ngerti mburine iki ning ratu apa piye? Kok sak penake dhewe lho. Wah, Petruk padha slamet kamu. Wilujeng Ndara, bekti kula kunjuk. Iya, Petruk tak tampa. Bagong, Nun, padha rarja sapraptamu. slamet. Edan ora basa karo Bendara. Aku tak kon nglus-lus sira kok tok-tok. Wah, aku ngono kuwi mergo tresna karo kowe. Tresna kok nglarani. Ayo karepmu, karepku padha kowe mau lho, sirahmu tak ulung kowe iki dilus-lus. Tresna karo abdi ngono kok mak jelu. Mongko drijine kaya driji gendruwo. Gendruwo cengelmu. Ayo arep. Gedhe tenane. Celeng ngono nang ngendas ya, Tru. Ya di ngapura Ndara iki tresna karo kowe kok. Pengetunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, penakno. Nggih, sampun mboten kirang kepenak. Petruk padha rarja. Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Iya, Petruk. Bagong padha rarja. Pengetunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Bagong tak tampa. Petruk padha rarja sapratamu. Sapa iki nggawa sound system? Wow! Sapa, Gong? Sinuwun Prabu Baladewa sro tenane. Ora nganggo tes-tes ngono.
Besok padha ora mak peng nang kuping. Ngerti omong aku seru dadak omongnya kowe. Nggih pun meneng ora dadak omong kowe ora. Petrus slamet kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogano nun inggih. Bagong Padhararja. Ngenten men dalam Baladewa. Ah, jan iki. Serone ra jama-jama. Berarti mereke apik nggon aku. Nggonamu ming toa. Nggon aku jos ya, Tru. Cangkem jembare kok ngene. Ha iya. Serone ra jama wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Nah, semono wae penak kok. Dicilike salu meneh. Apa? Apa gong salume? Volume ya salume lah. Ora usah seru-seru wong kene jak omonge rung budhek kok. Prayogane mlungguh. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petro dalem. Ana wigati apa Petro? Dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan Petro. Surem Dewangkara kengken ler mangus kang layon Dinyoy langgang memanise wadananira layu kumel kudem rah nyomaratane janget ngendikanipun Ndara Puntadewa Petruk sowanen nang apa niku kula mboten iso ngampet sedhih ati kula ayo lapke sarungku tak ajar kowe kaya jeli ana apa Petro mungkin dados nang kawuningan aja mundur pun wonten sebulan iki bapak niku sakit bapak niku lara Ndara bapakmu Semar nandang raga mboten olahraga lara iya lara kuwi basane raga nggih lara apa Petruk mboten ngerti awake wis ora duwe kekuatan menggletak teng amben mripate kedap-kedip wis ora iso maem nek dombeni wis bali muntah-muntah lha niki nunggu sesasi kali gareng kali Bagong bapak ya Gong bapak ya ora ndak mati ngono lho bingung yo Petruk monggo kula obati napa-napa mboten mantun Bagong seksine anggere bapak mumat nika kula ombeni diapet ya Gong anggere wetenge lara tak ombeni paramek mboten mari iya
Lah bareng sawijining dina kula tilem, Gareng tilem, Bagong ya turu. Merga wis pirang-pirang dina ora iso turu merga nunggu bapak. Dumadaan bapak niku mbuh sing bantu sapa kok tenguk-tenguk. Kula tangi. Terus bapak niku paring dawuh jam 1:30 nek mboten klentu 1:30 dalu. Iya. Bapak paring dawuh ngeten iki. Petruk. Wis esuk-esuk tak kongkon menyang ya, Le. Terus Gareng tangi. Terus niki tangi menguyuh terus turu meleh. Ora tau tak gagas. Terus bareng anu bapak ngendika ngenten iki. Petruk kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku nyuwun Pandhawa 5 dokon rawuh ning Karang Kadempel kene sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Wonten niku sesuk-esuk dit mangkata. Bar ngoten niku terus bapak nggletak meleh glumbruk. Lara meleh. Kula ngotong-ngotong teng amben meleh. Terus kula ngejak Gareng ayo reng soang ning Pandhawa. Gareng boten purun pun Gareng melu migren sakniki. Turu teng jajare bapak. Gareng yo melu lara. Nggih. Lelakon kok kaya tumpuk matumpuk-tumpuk. Aja nganti kula yo melu lara, Bagong yo melu lara, Bagong kula jak sowan mriki ingkang wigatos. Mugi para Pandhawa keparenga mituruti dados panyuwune bapak rawuh enten Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada duka ajeng napa kula ora ngerti. Ning kula percaya sowan kula dhateng sanuwun para Pandhawa menika merga Pandhawa menika satriya ingkang ngatetaken ati suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika ngertos dhateng kesaenanipun bapak, ngertos dhateng budi pekertinipun bapak anggipun tansah mbantu dhateng para Pandhawa mesti kemawon Pandhawa mboten badhe kawratan rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kula kuwatir nek Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel bapak selak bablas mboten wonten. Mula ndara kula suwun kanthi sanget ndara-ndara Pandhawa keparenga rawuh wonten Karang Kadempel dinten iki ugi sareng sak lampah kula. Werkudara. Piye? Gagas ature Petruk. Lah kok dadi atiku lara-lara Yayi. Ing atase Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Lah kok Kakang Semar nandhang sakit kok awake dhewe ora ngerti. Apa Pandhawa kuwi wis wuta marang lelabetaning Kakang Badranaya? Rasa nangis. Wagu. Werkudara kok nangis. Atiku kerloro. Petro. Nun. Kowe ora ngabari karo Pandhawa nek bapakmu lara. Bapak niku ora iso ditinggal nek kula ajeng metu saka lawang wis watuke ngikil ngoten niku terus kula ora tegel ninggal ya, Gong. Heeh. Kula nyuwun mamunten kula mboten nyaosi kabar ning sing wigati. Bapak wis paring dawuh ngoten niku kula wis tentrem. Mula dinten samangke kula aturi ngetapaken para kadang sinuwun monggo sareng sak lampah kula sowan dhateng Karang Kadempel damel lega penggalih bapak. Mbok menawa Bapak Semar kerawuhan Pandhawa menika tumuli waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Iya, Petruk. Nggih. Ning aku njaluk ngapura ya, Petruk. Sebabe yen Pandhawa mbutuhke Pandhawa 5 cacahe dina iki ora kelakon. Kok iso? Merga itungen Petruk ana ingkang gotang. Lho, gotang pripun? Bendara Muragil Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lho. Ndara Ragil lunga tindak? Iya, Petruk. Mongko sangertos kula Ndara Sedewa niku satriya manut-manuting satriya lho. Ora tau kesah saking kasatriyan, ora tau tindak saka negara Ngamarta, kok iso tindak ninggal negara Ngamarta, ninggal Pasewakan iku mesti enten perkarane. Perkarane napa kula tak takon? Perkarane apa iki?
Kusik. Ya aku nek wis nganggo seragam SD ngene iki. Mbok lho nek nganti aku ngamuk. Oh ngono kok seragam SD. Abang putih to? Nah iya. Aku lambene ora putih, teles e. Oh ya wis. Mau kathok-tok aku. Sebabe pripun? Petruk nun Koko Prabu Ndarawati rawuh nggih. Nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada kinarya tumbal negara ing Ndarawati nggone ketaman Pegebluk. Nggih, terus rawuhing Koko Prabu Ndarawati bareng lan Koko Prabu Mandura. Nalika semana Pandhawa kabeh wis padha mathuk pustaka diparingke ngampil Koko Prabu Ndarawati. Ya mung Sedewa ingkang nggondheli pusaka Jamus Kelima Sada. Dasaripun Ndara Sedewa nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada mboten entuk diasta dening Sunan Prabu Ndarawati dasare napa? Dasare merga pusaka kuwi panguripaning Pandhawa uga panguripaning kawula Ngamarta. Turta didadekke tumbal kuwi ora bakal bali wutuh maneh utawa gedene ora bakal bali maneh marang Praja Ngamarta. Yen to Ngamarta kelangan pustaka Jamus Kelima Sada bakal kasangsaya uriping para kawula, Pandhawa bakal asor derajate, luwih-luwih ora bakal duwe kekuatan. Yen Pandhawa ora duwe kekuatan, wong kang ora seneng lan para Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa, gedhe gawe pati ning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Bener niku. Terus nalika semono Sedewa malah ndakwa Kanjeng Koko Prabu Mandura kuwi panjalmaning mungsuh. Krana Koko Prabu Mandurawati nalika semono paring dawuh bakal kinarya tumbal pusaka Jamus Kelima Sada mbok menawa dadi sarana cubriya atining adiku ragil Sedewa. Lho bener niku. Kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Selagine kula niku bareng karo adik kula Bagong. Ning kula ora ngerti kok nek Bagone ajeng tumindak elek kalih kula. Niku tegese tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Mula jaman sak mangke menika sing prayitna ngati-ati ora kabeh wong cedhak niku nulung, ning akeh wong cedhak niku menthung ya akeh banget. Mula kudu ngatos-atos. Ngendikane Ndara Sedewa niku bener, aja gampang percaya karo sapa wae nek urung iso dijajaki lambe atine. Najan para Pandhawa menika gandeng Sinuwun Prabu Ndarawati, ning sapa ngerti Sinuwun Prabu Ndarawati menika malik tinggal. Merga Sinuwun Ndarawati menika isih wujud menungsa. Sing isih wujud menungsa niku isih kedunungan ina lali salah apes lan mati. Ngoten. Niku bener. Lah terus kok iso lunga? Kok iso tindak saka negara Ngamarta? Kowe ngerti? Pandhawa kuwi ingkang gampang duka ming kadangmu utawa pepundhen ming Jodipati. Nggih. Tumuli Werkudara ndukani Sedewa. Sedewa wedi nanging Werkudara adreng nggone ndukani kelawan Sedewa. Wekasan gandeng Sedewa tetep nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada. Tumuli Sedewa ditundhung karo bendaramu Werkudara. Werkudara nggone nesu merga midhangetake pengendikaning Koko Prabu Mandura nggone ora trima yen to Koko Prabu Ndarawati didakwa panjalmaning mungsuh dening Sedewa Petruk. Jandak undering perkara iki menungsane. Lah kok dadi sampean mentala nundung Kang Rayi Ragen niku nuwun sewu kula dasare napa kula tak takon. Ning perkara sampean dasare ngeboti Sinuwun Prabu Ndarawati sampean mentala nundung Kang Rayi Ndara Sedewa. Monggo panjenengan prisa piyambak. Ndara Sedewa niku sapa? Ndara Sedewa niku rayi panjenengan, monggo beda ibu. Ujaring para sepuh, tresnanono adimu Kualon kaya tresnani adimu tunggal Yayah Rina. Yen kowe tresnani adimu Kualon kuwi ganjarane ngungkuli kowe tresnani adimu tunggalan Yayah Rina. Lah kok kowe tegel nundung Ndara Sedewa? Wah, Petruk tangane nuting-nuting. Nuting-nuting ya, men. Nek ora dingonone sampean iku ora kapok. Dadi sing marahi si Ndara Werkudara marah besar iki kowe ya Sinuwun. Lho, Bagong matane mendhong apa? Mendono wae. Sinuwun Puntadewa dawuh karo Petruk,
sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Ndara Sedewa ki merga dijontrot ucape Narendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho piye? Ayo Tru, genti kowe Tru. Ya Gusti. Niki kula njaluk napa pertanggungjawaban sampeyan. Kula ora trima nek sampeyan terus mentala karo Ndara Sedewa. Nek nganti Pandhawa niku gotang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa 5 niku wis dadi perlambang. Dasaring negara niku 5 cacahe manembah niku 5 wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun pirsa. Dasar sampean apa? Ayo Gong. Heeh, arep ngomong apa saiki kowe? Sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngubupi penggalih Ndara Werkudara, ora bakal lakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki ngandhake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Tantrimamu kowe aja terus ngembet karo Ndara Werkudara. Genti kowe Tru, aku wis anu mumet ya. Terus saiki kula tak takoni anane kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek umpama sampeyan kon kula goleki Ndara Sedewa, sampeyan mesti moh. Nek sampeyan moh goleki Ndara Sedewa niki sing tuna Petruk. Tuna sebab apa? Lho, bapak ora lakon ngrawuhke Pandhawa 5 cacahe. Kok menawa Pandhawa 5 cacahe niku dadi srana ngusadani bapak nek Pandhawa ora lakon rawuh teng Karang Kadempel, bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange lara niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Ayo Gong, sak aku ndek kata-kata iki. Oh iya. Karo mikir karo iki nang ndek kata-kata sik terus terus. Aku lagi pandeng-pandengan. Oh iya. Yun. Nek nganti bapakku lho mboten nonton. Nek nganti bapakku lho ora ana. Niku nek ditelusur perkarane sampeyan sing luput kejaba Ndara Werkudara, kowe sing salah bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa tuntang bol kok ora gelem. Mula ganti bangkean. Dian, Bagong malah saya wani karo Baladewa. Lah kok tadi kowe ngucap nek nganti bapakmu ora ana perkarane Pandhawa ora tekan Karang Kadempel. Terus entuk salahke aku dasarmu apa? Ha kowe sing marahi Ndara Werkudara nesu. Ha ta? Sing marahi Ndara Werkudara nesu ki sampean. Nek sampean ora netangi kamurkane Ndara Werkudara tange nundung adine. Iki perkarane dadi rame lho. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa tekan Karang Kadempel luwung Bagong mati neng negara Ngamarta bangane Bagong weruh bapak tekaning pati ora kelakon penjangkane. Heeh ora Tru. Nek arep mati ya. Waduh. Tru mbok sing apik cangkeme Tru. Aku wis ngeleng banget. Oh ya muni ngono. Anakku cilik-cilik. Oh kira lahir batin belane bapak Tru. Iki sing dadi perkarane. Mula perkara iki perlu dirembug, ora mung dirembug. Nek kudu dipiye carane? Ndara Sedewa kudu ketemu. Sing kudu goleki sampean ora sudi. Kowe ya. Muni piye kowe? Muni piye kowe? Truk kene wis panas lho, Truk. Heeh. Ono digawe gayeng lho. Kene wis mulai panas lho iki sareng tantangan lho. Iya iya. Sampeyan kudu tanggung jawab goleki Ndara Sedewa. Ora sudi. Lho. Sing nunduk sapa? Sing nunduk aku. Nek wani nundung nek wani goleki. Ora sudi, Sedewa wani karo aku. Anane wani sampean mergo puguh. Nggih sampean berani karo Nyang Raka Prabu Bisri Bathara Kresna. Anane sampean nundung Ndara Sedewa niku mergo ditetangi kamurkan sampean nepsu sampean ditetangi dening Narendra Mandura ora Baladewa. Mula perkara iki ora wong tekan semene. Sampean kudu goleki Ndara Sedewa. Ora goleki Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Wah, ora trima kowe arep ngopo? Ayo Gong, iki gayeng iki Gong. Kono piye kono? Gone kene wis Ndara Werkudara wis muni ora trima arep ngopo. Iki mung kari sak kata dadi iki. Nggon aku tak damekke bae terus aja. Aja kok. Tak damekke piye to? Nggon aku tak gawene damai wae aja. Wis gayeng kok digawe damai ora. Nek sampean mboten purun golek Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Banding maneh Petruk arep ngopo? Lah arep kalah cacak menang cacak. Wis kebacut nantang kok wedi ngopo. Ayo, goleki apa ora? Tinimbangane bapak sedo mergo ora kerawuhan para Pandhawa, luwung Petruk tak entengke patine arep mungsuh bentar aku dhewe. Petruk malang krik ning ngarepe mbarep kakangku.
Wah, wani karo Werkudara. Ning ngendi papane wong neter katidayan alun-alun negara Ngamarta diteter. Petruk Werkudara sing tekani pati. Bang, iki wis dadi lho kene, Bang. Aku wis ra marep rono kok. Lho, piye to iki? Ayo. Iki madhep rono kok. Ono njaluk aku madhep rene kok. Weh. Cangkem itu. Asale ngayal ora. Madhep rono. Ya, waduh aku berat iki mungsuhe. Kowe Werkudara. Aku Baladewa nggawa alugara. Kula ora trima. Wah, saya mabangke kuping. Ora trima kowe arep apa? Pokoke sampeyan ora gelem goleki Drasdewa. Kula nyuwun mampun tetepani karo sampeyan. Itu ora mlayu tak deplok ndasmu. Mutar kowe. Mutar kowe. Kapokmu kapan kowe? Kepidak cengelmu kowe megap-megap kowe. Tak anggap mung siji wae nyawaku, ha. Cah gleleng e. Rumangsane. Iki kowe ngerti ora? Aku nek nganggo seragam SD, wiwit lulus saka SD Pakel kene. Ora tau aku ganti. Mergo aku ora neruske nang SMP ya mung SD terus. Mula tetep tanggo saben dina. Petra wis metu njaba. Ayo Baladewa, kowe njaba wae. Lho bocah iki malah nantang karo Baladewa anggapi apa to? Apa kira-kira wani karo Baladewa sing tawedene apa ora sakokean gunem sing tanpa guna. Ayo, kae baca kae aja. Ayo. Ayo. Iki ora gendono, iki engko ndak lilimbukane kewengan. Yo. Cek yo. Limbukan rong karuan gayenge. Oh iso ndang ya. Wis ngene iki wae wis apik ngene iki. Sermu piye? Butuhe iku kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng wangsul. Siji Ndara Werkudara, loro Ndara Baladewa ora iso goleki Drasdewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya rawuh teng Karang Kajempel, rawe lantas malam-malam bakal tak puntung. Wani karo Baladewa sing tawedene awakmu. Wah, dalah. Bagong wis ngarake Baladewa pesantren Sondara Langit. Kowe iso ngarake Bagong sasat iso ngombe es krim. Duwen sak omong-omong aku. Ning endi? Pamane neter kate ayo. Jemetu Jawa tandinge kerjauan. Ayo. Bola bali nek cah edan. Ana ratu kok digetak-getak nganti Koko Prabu le mlayu nabrak cagak. Senenge aku. Amen tak bebeda kaya ngono gendandapan. Mongko sandale sandal lunyu. Ayo. Nggo mlaku kaya main sekicus. Jebres. Geguyu karo warga Ngamarta. Iya, Bagong. Nggih. Kula nyajeng prisa critane ngonten tenan lho. Iya Bagong, pancen bener. Yen to Sedewa dinesoni dening Werkudara ditundhung lunga wonten ingkang netangi kamurkaning Werkudara, Koko Prabu Baladewa. Diantran. Kodha kaya ngono ya Nayaka Praja Negara Ngamarta. Dudu Ngamarta ning Mandura. Anu nggih. Mangkelake kan. Iya Bagong. Nggih. Bapakmu lara tenan. Lara tenan iki wonten resep sing durung iso ditebus. Resep saka sapa? Saka Pak Mantri. Resep saking Pak Mantri tulisane Poliklinik Rebu.
Nek ngombe dina kudu ping 3. Iya. Lah kaya ngopo Bagong? Mulai niki pancen ya kudu ditebus tenan. Nggih. Niku ora wonten regane to? Ana Bagong. Ana angka 5 nule 6. Ning kok nul mburi dhewe warnane biru. Kancane ireng. Do cilaka iki. Konangan iki. Tak tambahi nol dhewe pulpene biru. Mongko 05-ne ireng ya wis. Niku nganu niku pas nulis dit niku pulpene entek. Oh ngono ora ngapusi to mboten. Nek kula maring adhawuh undutna Prabiyadana istaken dawuh. Nek ora ngono bola-bali pamit wis ora dipercaya. Kudu nganggo cara. Menika ora iya. Ditung dhewe Bagong. Nggih. Iki nek wis gepokan ngene iki wis jangkep. Weh, sapa ngerti aneng tuyul. Saya sakniki niku wong niku do golek sugih niku do beribu macem-macem. Ngandel ora kurang siji. Ya sing siji ya anake Semar ya nganggo ragat ora ming paitan cangkem. Sithik ning atos sing. Nggih, mengke kula tombokane. Iya. Sampun nggih nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Bandara Janaka. Iya, Pak. Niki wonten resep sing goreng iso ditebus. Ya wis kene mengko aku sing nebus. Mboten kongkonan kula. Ora. Semar ki momong aku pirang-pirang taun nek ming nukokke tombo aku rak yo gelem ora bakal wegah. Pun kula tukune dhewe mawon. Ben obat tukoke obat tidur ngono ras. Semar ku dombeni ro ngemplek ra wis mudhar. Mane ming gerang-gerang paneng nyon pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuni nggih. Nyon tambahi pangestu nggih, Den. Iya. Syukur bagi Waka Prabulan Werkudara eling Purwadasina nggone wis nglakoni keluputan Bagong. Nuni nggih, nyuwun pamit, Ndara. Iya sing ati-ati kono. Nyuwun maring adhawuh. Mbak suwun Siadi supaya isa mranata kana negara Ngamarta aja nganti padha kasempyok ing aradan ingkang padha nglakoni bandayuda. Nuni ngestaken dawuh. Yai Nakula wonten timbalaning adhawuh.
kinarya lega penggalih Kyai Semar ayo Yayi ndhisiki sowan marang Karang Kadempel wondene katentremaning praja ndak pasrahke lawan kadangku Yayi Arjuna ngestaken dawuh kula nuwun ngestaken dawuh monggo Prabu kula dherekaken babar pisan budhana kang padha sebingsun kundur ngedaton kawula nuwun ngestaken dawuh nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayi Nakula turna gatine menangkilan sanadasa kundur ngedaton jelek saking dampar kendhana knapit gambaran gading kadhiraken sanggaring Promban Cedi manggung tetanggung Jaka Paloro ing sami ngambil patraning Prabu kawistingan saking Mandrawa tindak Nyosri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane Rakyana patih undanging Prawadya Bala Pak sur tambur myang suling pepandhen dalutek miwa bandira kakandha warna-warna pindha Jaladhyana Sri Kawuryan Ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca semadung dawuh
wonten maridamel menapa Dipatuku Prabu ngawi sangganing para putra ing Jodipati Rama Kyai kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo Gatut ndak tombo. Yo Gatut Kaca ndak tombo. Prabu ingkang putra ing Jangkar Pingpun Antarja ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo Antarja ndak tombo. Rama Kyai sembah kula. Yo Antarja ndak tombo. Pakde aku ngaturke bekti kaku katur ya Pakde. Yo Antasena tak tombo. Aku ngaturke bekti ya Pak. Yo Cahedan tak tombo. Wonten maridamel menapa Dipatuku Kanjeng Prabu Mandura ngawi sangganing para putra ing Jodipati. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena piye Pakde? Wektu dina iki kowe tak awe tak caketake sowanmu nang ngarsaning wakmu Mandura. Ingkang wigati aku njaluk tulung karo anak-anak Jodipati isi Werkudara. Supaya goleki Panakawan Ngamarta, siji Petruk, loro Bagong. Ingkang wigati Petruk karo Bagong kudu bali marang Karangka Dempel. Yen Petruk karo Bagong ora bali marang Karangka Dempel, kowe tak paringi Purbasesa, Mulasara kelawan Panakawan sakarone mau. Liripun kados pundi Dipatuku Kanjeng Prabu paring dawuh mekaten. Dasaripun menapa dene kula kedah mendolo dhateng Petruk kaliyan Bagong. Sik Pakde. Sebabe apa kok nganti Pakde dawuh kaya mengkono? Ngerti yo? Sowane wong tuamu Mandura ning negara Ngamarta nderekake kelawan awakmu ing Ndarawati. Ndarawati ketaman pegebluk. Monggo bisa ana waluya nirmala temajati yen to tinumbalan pustaka Jamus Limasada. Nalika semana Werkudara Janaka kula wis padha mathuk lan sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna. Ya mung Sedewa ingkang ora mathuk wekasan dina samengko Sedewa ditundung karo bapakmu ya kuwi Si Werkudara lunga saka negara Ngamarta. Lungane Sedewa pusaka diasta dening Kyai Kresna dumadakan babak anglayuni jujulan usuli. Soane Petruk karo Bagong ngandhake yen Semar loro. Monggo Semar njaluk usada sarana Pandhawa kinen rawuh ana ing Karangka Dempel 5 cacahe. Ning Pandhawa gotang merga lungane Sedewa. Nalika semana Kyai Prabu Darmaji paring dawuh yen lungane Sedewa ditundung karo Werkudara. Werkudara anane nundung kelawan Sedewa merga nalika semana tak sambati. Merga Sedewa ndakwa yen to Kyai Kresna kuwi panjalmaning mungsuh ingkang bakal gawe ringking para Pandhawa. Lah kok Petruk karo Bagong wani karo aku, wani karo Werkudara. Bapakmu ditantang karo Petruk, aku ditantang karo Bagong. Mula wektu dina iki Petruk karo Bagong wis ora ana pangapura maneh. Yen pancen Panakawanku isih wani karo bendarane, ora pantes yen to suwita nang negara Ngamarta. Aku ingkang mutusi Petruk karo Bagong yen pancen ora gelem bali, tawaningi Purbasesa Petruk karo Bagong singkirna, yen perlu rudha paripeksa. Mangkat to karo kaca. Gosik Kang, aja mangkat sik Kang. Antasena apa? Sik Pakde. Sampeyan dawuh karo anak-anak Jodipati, anake Bapa Werkudara, monggo. Ning nuwun sewu, perkara iki bakal tak tersih. Sampeyan kena dawuh. Ning nek pancen bener dawuh wong tuwa, anak-anak mesti bakal bangun miturut. Ning aja njlomprongke anak-anak ngatutke dosane anak-anak karo dosane wong tuwa. Lho, dosane wong tuwa piye? Bareng tak tersih miturut critane Pakde, iki mau lupute dudu lupute Bagong karo Petruk. Ning lupute Pakde Baladewa. Lho, luputku piye? Wah, Cahedan sik meneng B, babi meneng sik. Iki tak rembug sik. Anane Pandhawa gotang sebabe mak cilikmu Sedewa ditundung karo Werkudara. Mergane ditundung, merga ora sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna. Anane ora sarujuk, dasare apa? Dasare jarene pustaka Jamus Limasada kuwi pusakaning para Pandhawa. Kuwi panguripane wong sak negara Ngamarta. Yen Ngamarta kelangan pustaka Jamus Limasada, Pandhawa bakal apes jayane. Wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gampang nggone gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa. Kuwi bener. Kuwi bener. Tur kawula Ngamarta ki nek nganti kekilangan pustaka Jamus Limasada, uripe padha kedungsang-dungsang. Ngono? Uripe padha kedungsang-dungsang. Mula Mak Cilik Sedewa kuwi bener. Lho Mak Cilik Sedewa kuwi ngendikake yen to Siwa Ndarawati dianggep
wong sing bakal mibrili kekuataning Pandhawa kuwi bener. Kanthi dasar ngendikamu mau, Mak Crik Sedewa ora percaya marang Sinuwun Prabu Ndrawati ya Siwa Dwaraka. Kuwi bener. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho, lah kok malah dadi kowe ngandani karo wong tuwa? Ora ngandani, aku benerke. Wong tuwa kuwi aja dianggep bener terus. Wong tuwa iki kadang kala ya ana salahe. Ning mergo dadi wong tuwa, aku wong tuwa, kowe bocah ngerti apa? Mangkat ora? Lah ngono kuwi jenenge kowe rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Werkudara piye iki? Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge, Gus. Malah ngunekke tobong wong tuwa. Terus Kakang Garukaca Kakang Antarja tok kon mentala karo Panakawanku sik. Mula Kakang Garukaca Kakang Antarja le budal kuwi nganggo petungan kawit mau didhawuhi ora ndang mangkat, mergo aku ngerti atine Kakang Garukaca Kakang Antarja. Kok Kakang Garukaca Kakang Antarja kok mentala karo Petruk karo Bagong kuwi mbok tekan sok kapan ora bakal mentala. Mergo Kakang Gatot Kakang Antarja kuwi ngerti lelabuhane Panakawan Petruk karo Bagong tumrap Kakang Gatot Kakang Antarja. Ora ketang sithik Kakang Garukaca ki tau tate nampa pangudange Petruk karo Bagong. Kakang Antarja ya tau tate dikudang Bagong karo Petruk. Lho, tau dimong. Nek kon mentala karo Panakawan dheweke emoh. Lah sampeyan ora tau dimong karo Petruk karo Bagong. Mula gampang nibake dawuh. Nek pancen Petruk karo Bagong ora gelem bali, ruda mari peksa. Dipeksa yen perlu tak paringi Purba Asesa. Lah penak wae nek wong ngomong ning sing temandang ki nganggo ati, Dik. Nganggo ati wong arep temandang kuwi. Nek Petruk karo Bagong ora salah apa kok anak-anak Pandhawa kon mentala, anak-anak Jodibati kon mentala. Kon nuruti karepmu. Terus saya aku tak takon, Pak. Oh, ora usah nesu. Urung rampung le takon wis. Oh. Bapak kok nundung Pak Lik ki ngopo? Pamanmu ora manut karo aku. Oh sik, sampean kena ndukane Pak Lik. Nek pancen Pak Lik ki salah. Ning Pak Lik Sedewa ki bener nggondheli pustaka Jamus Lima Sada. Mergo tekan jaman napa wae, pustaka Jamus Lima Sada ki aja pisah karo Pandhawa. Kuwi salukane kaya ngono kuwi. Nek nganti pisah Pandhawa cilaka. Wah. Kresna kakangku gedhe labuhane tumrap Pandhawa. Oh, dadi wong labuh ki hitung-hitungan. Heeh. Wong labuh ki hitung-hitungan. Terus ana ngendi dununge salukaning piye sepuh sing ngandhake nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Wong ki nek tumindak becik karo wong liya kuwi aja duwe pamrih. Diwales kabecikane aja. Nek cara kaya ngono kuwi nggonmu mbelani karo wong liya kuwi ora tulus lahir batin. Nggonmu sedekah ora ditampa dening ngersaning Gusti. Paham? Setan. Wong tuwa malah diulang. Aku ora mulang ning aku ngomong karo bapak. Wong tak andani ya Pak sing jeneng wong tuwa iku ora selawase bener. Ora. Wong tuwa iki kok sok-sok salah. Ning mergo nggone le tuwa terus sing enom dikon ngalah. Ning jane penemune salah. Ngono lho, paham ora kowe? Ah, nang kene iki ketok banget. Dadi pendonong niki do bingung. Bapak salah, nek nganti Pandhawa gutang iki ngembet karo nyawane wong. Nyawane wong sapa? Nyawane Semar. Apa Semar nyawane ora berarti tumraping Pandhawa? Berarti apa? Ora ngerti wae, wis ora lulus. Oh, malah ngatumi antem. Oh. Kudune sampeyan ki ngerti. Semar ki ora ana apa-apane tumraping Pandhawa. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Semar ki Prabu Pandhawa ora ming nalika ning negara lho, Pak. Ora ana nalika ning kedaton lho. Ning jaman Pandhawa kraya-raya mapan ning alas prihatin tapa brata, mlebu ngalas, metu ngalas manjing desa. Semar kuwi ngetutke saben dina. Kuwi nek diukur nganggo brana picis, ngamarta kae didol nggo nguruki mbales kabecikaning Semar ora bakal sak traju, ora bakal sak bobot. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa kon mateni karo Petruk karo Bagong iki saiki kowe iki wong tuwa do nalan-nalan ora. Werkudara ora usah gagas Antasena. Petruk Bagong dundur kene. Piye Dimas? Ora apa-apa, arep aku korban bathuk ora apa-apa, Kang. Aku wis ngerti bapak iki arep gajul, aku wis ben marem wong tuwa marem.
Kang, nggih, ora usah melu-melu. terus aku takon ngopo? Kakang disiki ning Karangkadempel. Mergane Lho, Pak De Mandura rak ngendikake to nek Semar loro bisane Waluya nek Pandhawa rawuh ning Karangkadempel. Kowe wis tau dimong karo Semar? iya, Tiliki. iya Dimas. Kang Antarja, Piye Dimas? tiliki. Nggo gula teh. Nggih. Ora mung kosongan. Ora kaya dek aku loro tok tiliki kae nggo jeruk teluwe kecut-kecut ra jamak-jamak. Isi to iling-iling. Ayo nyatane kaya wis mangkat to. Lah Dimas arep ngopo? Aku sing arep ngewangi karo Petruk karo Bagong. Aku ora ikhlas nek Petruk karo Bagong dikaniaya karo Pak Dimandura karo Bapak Jodipati Kang. Iya Dimas. Suwi Gong, ha? Kowe kok suwi aku wis metu karo mlayu-mlayu karo Ndara Werkudara oyak-oyakan. Wah, guayange ra jamak-jamak. Tau beng-bengke ringin kurung. Terus Ndara Werkudara menggeh-menggeh terus mundur. Aku ngenteni karo kowe kok kowe suwe banget ngijelke kwitansi. Kwitansi resep sing wingi ditebus ya lho. Heeh. Ayo tak ijelke sinuwun Prabu Puntadewa. Resep wis ditebus ki tak ijolke meneh. Lho, nggo teknik meneh entuk sangu e. Oh. Cair. Didom le. Wis nyambut gawe apa kowe? Ah, sing duwe akal pikiran aku kok njur didom-didom. Iki hakku. Tak omongi ya. Sing jeneng wong ngapusi kuwi dosane tumpuk undung. Ngeri kuwi. Sok kowe arep dijabut nyawane iki ngrasake lara. Oh. Terus bar kuwi kowe dilebokke ning kubur kuwi digodho sirahmu dies mergo hapus-hapus. Nek didom rada ora lara. Mbok menah men lara ora masalah. Oh iki mbok ora pelit-pelit Gong. Engko atukoke, jago ate ra jajake. Tenan lho. Heeh. Kae rak resepe kae 500.000 to. Tak tambahi 01. Ya metu cair, Ndara Puntadewa ki ra tau ra cair. Ya aku njaluk 100. Arep tak nggo ngeramik omah itu. Oh. Ning jeneng keramik ki nek dienggo duwite le nggo ngapusi mlethek. Men. Mlethek mbok men. Ora masalah pokoke. Ning nek nganti keramik iki tok tukoke keramik, duit le ngapusi tok tukoke keramik. Terus tok nggo keramik omah. Omahmu ora awet suwe. Keramikmu mblesek, omahmu ambruk. Mbok cangkeme sing apik terus. Kowe iki wong ra iso ndego partikel kok senengane meden-medeni to. Aku jajake kok. Heeh. Engko tak jajake tes. Apa? Tes. Es teh kok tes ora. Heeh, wis to. 2 gelas yo. Sak gelas rong karuan entek kok. 2 gelas sak gelase. Mengko nek wis sak gelas entek tak tukoke meneh. Wong ki ora ngongso. Alu amah. Mungan mangan mudang medeng ngombak-ngombe. Oh, karo gareng jan klop. Nek sing gareng keplok Petruk ya keplok.
Yo, mangan yo. Yo. Ayo wis ben ora. Niki iki awak dhewe ameng-ameng nyawa lho kok. Ameng-ameng nyawa piye? Satriya sing ditantang, sing tak tantang Ndara Werkudara. Monggo kowe mau nantang Ndara Baladewa. Wah, Petro aja mlayu, ngandel ora. Ndara Werkudara, yo. Kowe mau nantang karo aku. Kowe ngerti Werkudara ora tau ditantang karo menungso. Sapa sing nantang Werkudara wis jelek nyawang gelaring jagat eseme rembulan. Jelek urip ning alam padang njaluk pateni model piye kowe? Den. Kula niku ngabdi lho. Kula niku nek karo bendara niku ora tau serius. Kula ngoten niku janjane sampean ya mbok kulino karo watak-wantune Petruk, kula niku rak ngejak Gojek to. Gojek ning arepe Nayaka Punggawa. Kowe ngisin-isinke karo Werkudara. Kula niku mboten tenanan. Ora tenanan ning nyatane wis gawe isin ning Werkudara. Bali apa ora? Bali sarengan Pandhawa kudu jangkep 5. Ora boleh tendangi. Wah, cilaka ya. Wah, Petruk ameng-ameng nyawa. Doyak Werkudara mongko Petruk mlayune itik-itik Werkudara bantre ra jamak-jamak. Alhamdulillah Baladewa ora rene. Bagong, Nggih. piye dadekke ora? Manut. Lho. Nggonmu nantang karo aku kowe nyas karo Yai Prabu Kresna iki mau. Kowe wis gawe runtek atine Baladewa. Monggo ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa. Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae. Saiki aku manut karomu piye? Oke. Padahal aku ora iso sero, ha. Ayo, kowe ngejawab wae. Aku wis katanan kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis lanat kowe sing iblis. Ayo ayo. Ayo kok ayo. Mati aku. Ndara Werkudara banter banget nendangi. Wah, anggere sikile tiba ning lemah duk ngono dekok jero banget. Nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang. Baladewa ya nesu itu ampe. Ngopo? Truk. Apike awake ndonga sak iso-isane. Mergane Iki modar tenan awake dhewe yakin. Lah ngopo? Mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak doyan Ndara Werkudara. Wis doyan Ndara Baladewa. Mlayu sing ben ayo. Kowe ndisi atro. Ya ya ya. Modar kowe. Wah, kowe nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Gong. Aku wis weruh wis mak tratap. Kapok kowe. Kowe mesti dikongkon Ndara Werkudara. Antasena. Kowe nyegat to kono. Petruk mlayu cekelen. Degluken cengele. Wis gak ndonga. Njaluk nang ngisor Semboja. Apa ning pinggir cungkup. Ku tak gejek siramu mudar. Ndara Antasena kuwi piyayi luhur. Piyayi iso nimbang ala becik. Tak takonane sik. Ngarep mati kok kian ngomong, Truk. Bekti kula, Den. ya selamat to, Truk. Pangestune wilujeng. Mlayu-mlayu ngopo? Kapok kowe. Kowe menggaya kuwi jane ngerti. Engko nek mlayu, engko nek omong mlayu-mlayu doyak Ndara Werkudara. Aku tekan kene kon metuk kowe, Truk, nyok tampanono til. Iya, Truk, aku tak jajan es teh. Aku njaluk kok. Mengarep mati kok ngombe es teh. Ngokek-ngokeki dosa. Apa ngombe es teh kok dosa iki cara ngendi?
nyawaku iki rada peret ngono lho. Sembah kula nggih, Den. Heeh, wis tak tampa. Wit mlayu ngopo? Sampeyan tekan mriki enten apa? Lho, takoni urung takon aku wis genti takon. Kula tak nyuwun pirsa riyen ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan mriki madosi sinten? Goleki kowe. Modar. Yakin wis. Santai wae, Tru. Wis. Pokoke diiklaske wae, anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan limrucut. Anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel limrucut. Wis ikhlas ngono wae, Gondara mestaka kula ngono wae. Sik gong kowe iki omong apa to? Dar kowe genti kowe sing diancam ora. Aku ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo, Tru? Dioyak Keng Rama. Lho, bapak sapa? Bapak Pucung. Kowe lha sembrono Petroke. Cucuk watu sisan gong-gong. Hei, sih. Aku ki wedi tenan. Senengane kok malah meden-medeni ora. Kepoyo ora to? Kepoyo. Abang wedi kok ora kepoyo ora. Doyak bapak. Nggih. Wah, halus. Doyak bapak. Ngopo Tru kok doyak? Mesti ngono. Ngopo kok doyak? Ngandel ora. Ayo gek bloko. Setokong. Weteng kula banget, Gong. Kowe dagel aku Dinggo ora. Nggih. Anu mergi kula teng Ndatulaya nantang kalih Keng Rama. Nantang bapak. Nggih. Lah sebabe? Lah Keng Rama nundung Ndara Sedewa. Nundung Pak Cilik Sedewa. Nggih. Lah terus ana hubungane apa? Sambung rapete antaraning kowe karo Mak Cilik Sedewa. Lho rak mbutuhke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten gothang. Pamriye? Nggo tamba bapak. Bapak niku lara, wis kaya ketap-ketip kaya wis koncatan nyawa nika. Ning iso dawuh, Pandhawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi Pustaka Jamus Lima Sada kuwi dadi usagaku. Dadi tamba. Lah nek Pandhawa gothang kurang siji, ora iso rawuh teng Karang Kadempel. Lho bapak mati piye ayo? Nek Semar mati piye? Mula kula wani kalih Kang Rama merga Kang Rama nundung Ndara Sedewa. Oh ngono to. Nggih. Nyuwun ngapunten. Paripaksa kula wonten Kang Rama. Ora usah nangis. Arep mati kok nangis. Ya dimutnya. Irung kok kon ngemut. Besok ki anggere stres, sak uni-unine. Mangkel aku. Ora kandhani. Kowe ora usah wedi karo aku. Nggih. Aku rene methuke kowe iki aku dalam rangka peringatan hari 17 ini ora. Aja neruske sik. Aku tekan kene iki niatku ora kok arep ngewangi bapak. Estu napa? Heeh. Sampeyan mboten diutus Ndara Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi, Tru. Malah aku tekan kene iki arep ngewangi karo kowe tak gawe aja nganti kalah karo bapak Werkudara. Estu no? Iya. Ding ding tang ding ding nek ding ding tang ding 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 tang ding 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 ding. Munio Petruk mati. Culek matamu. Kowe iki nggo ngeyem-yemi ya. Wih diyem-yemi, mengko nek wis kowe lena, pres. Nggih, Den? Ora. Adil. Seneng ae. Ora tak dadake es teh. Weh, Kong. Nonyo. Ya sithik-sithik ora. Turaku lho. Ya wis ora apa-apa.
Den, apa kula doyak ndara Baladewa. sebabe Padha kali Petruk. lho jare sing nundung Majelis Dewa Bapa Werkudara Anane Ingkang Rama duka niku sing ngubupi Baladewa. anane bapak nesu gedhe merga diubupi Siwa Mandura. Mengkono critane. Nek ngono wong loro tak ayomi. Wong arep males kok ora. Iki. Saiki do pindah kene. Pindah kono. Pindah kono iki. Pindah kono. Dowo. Kowe arep kepengin menang karo bapak karo Pak Di Baladewa. Nggih pengen supaya bapak niku kasembadan Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Manut aku, nggih. Tak gawe wirange bapak karo Siwa Mandura. Carane Kowe tak dandani. dandani cara Kowe tak dandani Petruk, tak dandani cara Baladewa, Bagong tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius. Tenan iki. wah iki jos gong iki jos piye ameng-ameng nyawa no engko nek do teko lho sapa iki ngembari Wah, ana Werkudara ties. mudhar awake dhewe ngandel ta asline mung arep dipateni alus-alusan kok Tru. Tapi pikir omongane Bagong niku bener. Nek kula dadi Baladewa, Bagong dadi Werkudara, niku saya do nesu. Kowe ora usah kuwatir, kowe tak nehi kekuatanku, kowe tak nehi kesektenku. Kowe ora iso dilarani, ora iso dipateni. Lho, Gong, ora iso dilarani, ora iso dipateni. Nantek baterene Yes, Ben. Nggih, kula manut mawon. Ya, manut ya. manut Bagong manut. manut waduh dadi Werkudara Tru. Ha iya. Gleleng iki aku. Gleleng ning ati-ati ora. Kula dadi Prabu Baladewa. Wis saiki do ngampet-ampekan. Wah. Tok denge ya. Manti kuning. Do ngampet-ampekan. Bagong ngampet-ampekan. Tak suwun karo sing gawe jagat muga-muga kowe iso wujud Baladewa karo Bapa Werkudara. Nggih. Titiprani mangan anong paricata mbak lumembak. Dijambul. Balume mbak lamun mambeng erombak ing samudra hangra. Sida ora iki Ora omong ngenteni le njupuk wayang. Oh iya. Ameng Petruk dadi Baladewa kok wayang lawas. Ya gleleng-gleleng wae. Eman-eman to ya. Wis Bagong meneng. Wah, sedakep kok isih omong kowe. Suruh meneh mawon. Yo. tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winayu ing asepi. Mandi panyuning Sang Antasena. Ilang wujud Lora Petruk miwah Lora Bagong Ananata mandra tuwin Raden Harya Werkudara.
Gleleng pripun? Lho. Kok gleleng pripun pito? Kowe urung krasa piye dereng? Wis dadi Baladewa, Truk. Estu napa? Wela domongi kok. Waduh. Ngapae? Ngopo-ngopo ora? Urung krasa apa, Gong? Urung isih biasa iki. Wis wujud Ndara Werkudara. Hah? Wujud Ndara Werkudara. Ngopo kok madhes iki? Werkudara ini arama ora dadak. Gembos bane. Petruk nunggu sing apik, nggih. Supaya aja nganti ketara, Petruk patrape kaya Baladewa tenan. Gong, Nun, lelenggo sing apik. Malang kerik. Tangane sing tengen numpang tangan kiwa. Wah, ayo wangun. Piye nggih Rantasena? Nah, nek Petruk wis pas suarane. Bapa Werkudara. Wah. Kurang gedhe, ha? Kurang gedhe. wis angel e. Nyuwara, ha? Nyuwara. Nyuwara. Wah. Gedheke sithik. Wah. Rada gedhe neh, rada antep. Ora cemeng ngono kuwi. Wah. Aku mbok mau dadi Baladewa wae, Truk. Penak le omongan iki ngrekoso iso njeblok wetengku. Ngene carane wetenge diambek, suarane liwat gulu. Ayo. Wah, angel iki. Piye carane? Coba latihan sik ndak selak tekan kene, Gong. Oh, nah rada-rada. Gedheke sithik, Kas. Nek gedhe sithik iso ora? Iso niming cendhek. Ora apa-apa. Coba gedhekno. Wah. Pisan, Kas. Wah. Aku pas kuwi. Niming cendhek e. Ora apa-apa, ora apa. Dijajal yo, Pakde Baladewa. Anakku wong Kakak Antasena piye? Wah, nek kowe persis banget, Lho. Bupun Jodimati. Wah. Ayo gek nyeluk jenengku. Wah. Bapak awatur kesembau katur ya, Pak. Wah. Antasena tak tampa. Wae gedhe kok suarane cilik. Angel aja nrempon aku. Aku moh ajane aku. Aja putus asa to, Gong. Ora tak jajake es teh. Ya wis. Komeng paitane kok meng es teh ora. Bapak Werkudara. Wah. Antasena. Anakku. Opo? Wis ngono wis ora ketara kok. Iya. Bapak iki arep doyak-oyak mungsuh, Pak. So. Hah? So. Kok mingso? Sopo saking cepete mingso? Mungsuhe padha karo bapak. Bojoku Aden. Aku bapakmu ingkang bakal ndragulake mungsuhe kepapan kakek iki kontese. Sak karemu, Gong. Bejo cilaka tok sandang dhewe. Aja kaya kowe. Wah, aja nekake aku. Werkudara. Baladewa. Baladewa denger. Baladewa. Baladewa kakakku apa? Sing prayitna ngati-ati, Dimas. Wah, iya. Aja kuwatir. Antasena Mudura mungsuh lah trajake. Yo, ngati-ati wis kono. Iki mengke nek kula dipateni ora bakal mati wis to. Wis tak nehi jaya kekuatan. Kowe dilarani ora bakal lara, dipateni ora bakal mati. Oh nggih.
Aku piye? Nek kowe mati. Wah. Jangan begitu. Oh ya ora apa-apa, Pak, ora usah kuwatir. Wah. Aja kaya ngono wae. Uleh lah dalah kae apa Werkudara musuh awake dhewe. Wah, piye? Wah. Menungso lah tatanan. Waduh lah kok iki ana Baladewa. Lah kok aku maca ning ngarepe kaca gedhe-gedhe iki. Iki Baladewa ngendi iki? Iki Baladewa Jonangun. Wolo edan iki. Omongane sampeyan dhewe. Iki Baladewa ora ngawuh gawar aku pola. Menungso lah tatanan kembali manut man. Lah iya. Mung aku tumiyup saking Durgantara. Ing wigati bakal niti priksa kelawan gegeran kae. Lah kok jebul barang tak sawang kok nyubriyani temen. Nyubriyani kados pundi? Lah kok Werkudara gelut karo Werkudara, Baladewa perang karo Baladewa kae karepe piye? Setyaki. Mboten dawuh. Ayo padha dipisah aja nganti dadi kaya ngono kae Setyaki. Iki kersa iki? Inggih. Iki kersa iki? Inggih. Wah, Kresna. Wah. Gong suarane, gong. Wah. Iki Narayana. Iya Werkudara. Wah. Sik tak ngilangi apa iki mlebu ning klambi. Nyokot e. Koko Prabu kula aturi sareh. Sareh piye? Ana wong sing ngembari karo aku paning jajaran kuwi menungso ngembari karo aku iki. Ndelok diajar. Kresna aja percaya. Kuwi sing ngembari karo aku. Kuwi sing ngembari karo aku. Inggih kula ngertos. Sabar. Yo, sabar. Kok tak rembug perkara iki sabar. Iya. Lho kok ora basa karo aku? Ora basa ora apa-apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe piye? Lho. Kersa ngerti? Ya aku ngerti wae apa rumah sama aku ora ngerti. Kresna kakangku. Mbuh. Oh, konangan Adra yo salen yo. Mesti to. Mani ngene iki sikik men gayang ora. Ora kok sik. Apa kira-kira negara Ndarawati wis ilang? Pagebluk ing tumama ilang kados pundi? Pagebluk menapa kok Prabu? Kok sik to. Yai Prabu mau tekan kene aku ing nderekake wonten wigatine. Yo ngambil pustaka Jamus Klimasa teng wigati kinarya tumbal wadali Praja Ndara ing taman pagebluk. Lah kok si Adius tekan kene iki? Apa Ndarawati wis tentrem mangkira miyen? Setyaki Wonten dawuh. kowe seksine ya. Kula nembe menika sowan wonten negari ing Ngamarta lan Ndarawati mboten kenging menapa-menapa Prabu. Lah, apa kowe? Kandhane ngayal, senengane kowe ngarani karo aku maksud kaya. Meneng ora? Lho, aku nata Ndarawati. Iya, ning meneng ora? Ora meneng tak bubuti bringosmu. Wah. Meneng. Aku. Oh ya wis, ya wis. Tak kira iki kok ya. Dene
anggepe mung dianggep Werkudara dadian saka duwer. Duwer dengkulmu mlocot. Wis gong ora anu mau iki. Men ket mau dunake duwer. Aku nendang ra dirasake, Antasena ngapusi jare ngekeki kasekten mbok ya ora ana apa-apane to. Nek ora mati, sing penting ora mati. Ha iya. Mangre piyen? Ning sadurunge ayo. Ana Kangen Petruk salin. Lho, Petruk sapa? Petruk sapa tuthuk gundulmu? Pikir Petruk to? Baladewa, Petruk. Ayo salin. Ngayel ayo salin. Kowe barang. Aku sapa? Lho kowe Bagong kok dadak aleman. Yo, bubar pisan, Gong. Lah. Ganti klambi. Wah, iya. Waduh, gaya ora. Mengane, Bagong kon salin angel. Lah sida ngelucu, Truk. Ha piye dinggahke pisan? Ha iya. Oh. Wis kowe saiki padha sumeneo nggih. Koko Prabu. Nggih. Mesti kemawon Paduka menika kedahipun prayitna. Baina tegese piye? Ingkang mbeta pustaka Jamus Klimasada menika sanes kula. Mboten wonten jamak limahipun sampurna Tandrawati kok mboten dipun dherekaken Setyaki menika mboten badhe kelampah. Lho. Lah terus sing nggo pustaka Jamus Klimasada mau sapa? Wujute ya kowe Kresna Wirata. Kresna aja mbingung aku. Aku wis kebacut nundung Sedewa. Jebul sing gawa pusaka dudu kowe. Dudu Werkudara Setyaki seksine. Ih, Kakang Mas Yudhiwati. Sanes Koko Prabu nembe menika rawuh wonten negari Ngamarta. Wah, edan. Baladewa kakangku piye kanane kaya ngene? Wah, dalalah kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Kapokmu ora we. Diomongi ngeyel. Wong nek muni nduk pawadan aku sing paling bener sing ngomong sapa? Ya geletne ya. Us. Mangkel aku kok. Senengane wong Inggris rumangsa bener kok ndurus ora iso dikandhani ora iso delekke. Saiki buktine kaya ngapa we? Piye nek anane kaya ngene iki? Wah, dalah. Waduh, kewirangan aku Kresna, aku tak bali ning Mandura wae Kresna. Ngakoni luputanku. Aku wis nundung karo Sedewa. Aku wis dadi jalarani langing pustaka Jamus Klimasada. Ning lelakon sing wis kelakon digetunana tanpa guna. Werkudara, pancen bener apa kang tok kandhakake? Ngibarate sega ingkang wis dadi jenang ora bakal pulih dadi sega. Yo. Mula perkara iki wajibe ditanggung jawabi tegese wani nanggung perkarane. Nanggung perkarane piye? Ayo sowan ngersaning Kakang Semar Badranaya. Nadyan ora nganti pustaka Jamus Klimasada sarta ora nganti lawan adimu ragil ingkang lunga saka negara Ngamarta. Nanging mbok menawa ora wing siadi lawan Yayi Prabu Darmakusuma dadi srana tentreming Kakang Semar. Wah, Semar. Aku njaluk ngapura. Garep kakangku tak boyonge sowan ing Karang Kadempel Jlamprung tak ajake nekula tak kandhine.
Semar, aku luput, aku njaluk ngapura. Dimas mangkat to dhisik. Wah, yo aku njaluk ngapura Semar. Ayo. Kakang Semar. Aja nikake lawan para Pandhawa. Kakang Semar para gage wungu. Waraso Kakang Badranaya. Jagat waisaning Bathara wayah para jagat. Kakang Semar. Mara ndak suwun Kakang Nayantaka maringa dawuh. Sejatine eneng apa? Dene Kakang Semar teka nandhang raga. Mongko Kresna ora nate pangling kelawan watak wantuning Kakang Badranaya. Kakang Semar ki duwe gegayuhan, ora nate kawiyos sing pangandikan kanthi cetha, nanging ginebeng ning jroning penggalih. Kakang Nayantaka, Kakang Semar darbe gegayuhan apa? Kakang Semar darbe panjaluk apa marang para Pandhawa? Iki Yayi Darmaji sak kadang kadeyan ing padha swanun ing karang kadempel Kakang Nayantaka. Semareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti dupi midhanget sabdanipun ingkang Bendara nenggih nata ing Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna dadi gumaregel penggalih kula Semar Badranaya milon-lonan mandhap saking patenggan ndengongok Sang Badranaya lenggah sekeca kaget sangganing para Pandhawa wau. Titiyane gandayane trisanya Katen prayitna semurire seka balik titiyane gandayane tresanya purnama sasi Ndara kula Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Kresna iya Kakang Semar iya Depa iya Kakang Semar syukur yen to Kakang Semar wis katon luwih prayoga dina samengko syukur Kakang Semar. Wah Bapak Waras to wah Bapak Waras Gong wah wis mengaleman selama ini wis genah kowe ora ana apa-apa kok gregah tangi tanpa mimik obat tanpa ngombe jamu kok terus gregah tangi. Oh bapak ki ya duwe gayane ya sok ngono kuwi nek duwe kekarepan kok. Kakang Semar ora usah dadak api-api nandhang raga sejatine apa ingkang ginaya. Kula pancen ngrawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa ingkang wigati. Namung badhe kula aturi priksa bilih kula menika kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan ingkang piye Kakang Semar? Mboten perkara kayangan ingkang magrong-magrong dumadi saking mutiara jamrut menika mboten. Ora embane kayangan Sulalaya kula kepengin kembari marang kayangan Sulalaya menika mboten. Ning kayangan menika papan sing tentrem, papan sing ayem, papan sing rukun. Papan sing manunggal, mboten wonten raos diya diniya wonten madyaning kayangan. Mula kula kepengin mujudake kayangan menika mapan wonten negari Ngamarta gesanging para kawula tan prabeda gesang wonten ing kayiwangan. Kebaking katentreman, kebaking kabungan. Sranane kula namung kepengin ngrawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa wonten Karang Kadempel.
Ingkang wigatos namung kula kanthi nyaketi gumregaing para kawula gumregaing sedaya para kawula negari Ngamarta supados dipun caketi raosipun. Amargi menapa Ndara? Sing jeneng kawula menika mboten betahaken brana picis, mboten betahaken dibriyuki bondo donya mboten. Ning nek digatekke uripe karo pangarepe, kawula menika bakal saya percaya karo sampeyan. Percayaning kawula karo ndara-ndara kula Pandhawa mujudaken satunggiling praja ingkang ayem tentrem. Praja ingkang gemah ripahla jinawi embane kawula sami urip wonten ing kayiwangan. Wah, Depa. Teka luhur temen gegayuhamu. Kakang Semar yen to kaya mau paring dawuh lawan Petruk, mesti wae ora usah dadak ana lelakon ing tentu manduk ana ing praja Ngamarta. Lah lelakon apa? Yen to Kakang Semar kepengin ngrawuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora bakal lakon. Sebabe ragil Pandhawa Yayi Sedewa lunga saka Ngamarta. Lunga saking negari Ngamarta? Iya Kakang Semar. Lah sing dadi jalarane merga ditundung dening bendaramu ya kuwi adiku Njodipati. Ditundung dening Werkudara Kakang Badranaya. Semono uga pustaka Jamus Kelima Sada kalimput dening mungsuh dibet digawa dening panjalmaning wong kang murang tata. Satemah pustaka Jamus Kelima Sada lan Sedewa ilang saka negara Ngamarta Kakang Semar. Niki mertandhake nek sampeyan iku kurang lantip panggraitane. Sampeyan kurang awas, ngoten. Jaman sakniki nek ora awas gampang diblithuk karo sak pepadane. Jaman sakniki nek ora pinter gampang dirubuhke ngalor, dirubuhke ngidul karo sak pepadane. Mula sesuk meneh niku sing prayitna ngati-ati. Iya Kakang Semar, aku njaluk ngapura. Dadi pustaka Jamus Kelima Sada ical, iya pancen mengkono diasta dening Sinuwun Dwarawati. Nanging dudu aku Kakang Semar, nggih kula pun ngerti. Terus Ndara Sedewa nggone gondele pustaka Jamus Kelima Sada malah keluputan tumraping Werkudara. Wekasan gempung atine Bratasena, adine lanang ditundung lunga saka negara ing Ngamarta Kakang Badranaya. Ndara Werkudara niku ya kleru. Nuruti dhateng mubal babaling nafsu, nuruti dhateng mubal babaling rasa ingkang boten saged dipun sirep. Wekasan bawur paningalipun boten saged mrisani kanthi teliti. Wah, aku luput. Boten ming cukup luput. Ning nek Ndara Sedewa ora ketemu pustaka Jamus Kelima Sada ora ketemu, lha napa gegayuhan kula ajeng cabar gagar-wigar. Mula Sinuwun Dwarawati kali Ndara Werkudara, Ndara Janaka nggih ampun terus meneng-menengan kaya ngeten iki. Budidaya pripun carane supaya pusaka lan Ndara Sedewa enggal dadi jangkeping Pandhawa 5 lan pusaka diasta malih dening para Pandhawa. Tresna sinayang manglung minuraken Dewi Kramanira
kang mimitiraning astaning asta Bintara iya aja serik rasamu yen to didhawuhi dening Kakang Semarapan iki dadi kewajibane awake dhewe yo ilanging pustaka Jamus Klimasada sing asta wujud nata Ndarawati nadyan dudu pun Kakang nanging dadi kewajibanku ngupaya pustaka Jamus Klimasada yo semono uga Werkudara wegah ngono ngupaya alademu ragil supaya kelakon penjangkaning Kakang Semar merga miturut pitunganing nata Ndarawati apa ingin digayuh dening Kakang Nayantaka ki pancen luhur ora sah dadak kakehan gunung dibudalake kowe mabura ning Dirgantara aku tak metu daratan karo Janaka ayo aklar pandhan moncar dinonir kegonang suram-sara tetan padhang kasoran pajaring purnaming gegono dasari mangsa katiga ya jagat nangis tungkur wae atur jagat Werkudara wengakno permana jati aja kleru ya Yayi wah kaget dinana wujud Kresna loro cacahe aja mati tanpa aran kowe engkeng aja mati tanpa aran aku nata Ndarawati lha kok dadi aku ketemu karo wujuding nata Ndarawati yen ngono kowe engkeng sesingga nata Ndarawati yang bakal gawe banger bacin asmaning nata Prabu Sri Bathara Kresna aja ngawu gawar ngawur cetha yen to kowe engkeng lembut pustaka Jamus Klimasada miturut aturing para putra lan sangganing para Pandhawa ingkang gawa pustaka Jamus Klimasada wujuding nata Ndarawati mbok balekake apa ora ora mbok balekake aja kelakon dosa kowe adu arep karo nata Kresna tak balekke pustaka Jamus Klimasada waton wis bedah diadani nata Ndarawati Werkudara kowe aja kleru kowe aja ngawu gawar ngawur aku kadangmu nata Ndarawati aja mbok picake Werkudara mati kowe Mara Sang Arjuna Esmanya kang kamanungsan dasrepan tingkah ing mungsa piye Janaka Koko Prabu nyata mboten jamak limrahipun menawi nata Ndarawati tandhangipun kados mekaten Koko Prabu ingkang rayi kasoran nadyan Kakang Mas Njodipati ugi kasoran lawan nata Ndarawati
ingkang sajaipun sampun benten kaliyan Paduka Kanjeng Prabu Janaka wonten maring adhawu sabisa-bisa tambakan lakuning Ratu Ndarawati ae Koko Prabu badhe tindak dhateng pundi aku tak golek jago ingkang sakmurwat karo kekuwataning Tresna kae Pandita kang nyare wangsit pindha kumbang ngajaping madu sarining tawang ana pandita muda sapa aku pandita klihang kabur kanginan mendung kebaraten ing endi tibane kono papan dunungku yen kowe takon karo aku Begawan Waskita Jati Begawan Waskita Jati ya panjenengan sapa? Tepung Kinata Ndarawati Prabu Kresna Penemban. Nadyan muda tumaruna nanging dak sawang kekuwunge kaya anelai. Cetha lamun panjenengan pendhita ing nadyan tasih muda nanging wis buntas kawruhe. Apa kira-kira yen Kinata Ndarawati nyuwun tulung kaliyan Penemban Waskita Jati? Penemban bisa paring pitulungan kaliyan Kinata Ndarawati. Sinuwun. Kepasang Yogya katuju ing ngene dene dina samengko aku nedeng lakoni tapa ngrame tegese tetulung marang sak pepadaning urip kersaning Sinuwun Ndarawati kepiye aku duwe mungsuh ya kuwi wujude tan prabeda kelawan aku ingkang gawe lengsem ing Nata Ndarawati sarta nyidra pustaka jamus miyang jimat Limasada Waskita Jati yen Penemban Waskita Jati bisa mateni ratu ingkang wujude tan prabeda kelawan panjenengan ingsun aku ingkang bakal paring apa ingkang mbok suwun adalah wong tapa ngrame ora bakal nyuwun sesulih apa-apa Sinuwun Ndarawati tak aturi ngaso sawetara tak trajange kaya ngapa wujuding mungsuhmu